lumo luroji mo nempi nemtung ngono ki ya notasine sesuk ya kalah royagaku tuwa siapa sing nusul oh Mas Kiti kamu bar gamel karo jangkan ayo kene munggah panggung wedang-wedangan iki anak-anake nang kene Mas Gareng aku ki anggere ana bintang tamu ki HP ki startir karepe ki kon neruske lakonane wong ya aku ki mengkoni nang kene iki nampung aspirasi saka penggemar-penggemar sing beda-beda kesenengane lan aku ya ngomong yogaku sing ora pati seneng wayang apa ana truk yoga ora seneng wayang ana akhirnya kok gelem nganggo seragam butuh duit nang yakin kowe ora seneng wayang ora akhirnya kok melek kirang perlu sinden ayu dadi nang kene iki dadi kepentingan dhewe-dhewe to duwe hobi dhewe-dhewe. Oh, jan yakin ra seneng wayang? Ora. Kok ya iso terjadi ya? Nang kene iki ana sing senenge nek uyon-uyon. Khususnya sing wong do gending-gending kuwi. Kaya Gunari barang iki nek ngerti-ngerti playon ngono kuwi rebab kaya arep dicuklek-cuklek kae. Paling ora ki senenge ki gending ki yo titipati. Rondo nunut. Gumari apa Gunari iki wong rung di bojo dadi sing dirasani kok rondo-rondo niku. Ya karang ya. Sesuk nek do arep delok lah ku kiprah sesuk. Aku wis dijawab karo Mugiman. Sing sesuk kuwi. Ayo jatahe dhewe-dhewe. Sesuk ngrasakno kowe Sasa sesuk kuwi wiagane ana sing umur 68, 70. Weruh sing gerong sesuk ompong kabeh. Sing tanggal 5 kuwi tenan ki Bapak ora kul ngaya-waya. Yuk kae sing nusul kae kaya wiagane bapak kae. Ha iki nyiter kae senengane kae nyiter. Yuk bonang penerus. Ya kancane sing nyiter kae. Kowe nek tak critani mesti guyu kemekelen ora percaya. Piyaga kok le melek ngenteni galong. Kuwi terjadi tenan nang panggung kene iki. Anggere wis galong,
rame surak-surak wae tekan mobil, tekan omah. Yuk sing nyiter kae cek urung tuwa. Wah, biyen nek ana sinden anyar ya begi kuwi kae ndi. Dumi amplop ki. Dina amplop ki iso ngene iki. Nyopek sisanya, Nduk. Ngono. Nong ning nong ning ning nong ning nong ning nang nong. Kae pengekonge bapak kae biyen penggender kae. Nene gendar iki pas ana dalang jagongan ngene iki, le gendar iki brebegi. Juan seru bang. Ayo, lemu gendar iki apik lho, Gong. Ana rasane ngono lho, Gong. Iya aku ki karang anu, aku ki menikmati swara sinden. Tak anteni panggung iki kok urung tau ngejak Surtinah ya. Ora ana wong ngerti Surtinah. Sasa kowe wis tau nembang ular kambang urung? Wis Wajagara. Urung. Ya, kowe katon. Ya. Ora lah Sasa ki kelas pira? Oh, gini wis kuliah Mas urung diajari. Wis kuliah urung diajari ular kambang biyen ora saka SMKI. Ya tak ajari ya. Oh. Siapa sing arep ngajari? Sasa kuwi sing wetan dhewe kuwi bojone sing ngendang, makane kowe nek dibebeda sing ngendang hati-hati. Iki jenenge Ucil sing ngendang kuwi. Kae bojone Intan wetan dhewe kae. Kowe kur kerah terus. Anggere kae iki gambleh yuk sing ngendang ki mancing nang Glagah. Kuwi digoleki ya ketemu. Kuwi jenenge Ucil sing ngendang kuwi. Aja dikandani lho tak katon. Yo, ular kambang. Yo. Sinden iki nek ayu suarane ngono iki wis dalem pokoke wis apik tenan. Kinclong semut ireng anak-anak sapi
bocahe wis kelem wong tuwa kening ngerti yo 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 sasale pamit karo bapak malam sura wingi mubeng beteng. Yo entuk wangsip apa? Nganggo mik. Tak jawab nganggo mik. Le mubeng karo teman-teman. Oh, sapa wae? Kancamu sapa-sapa? Hah? Katon. Rangga kuwi. Kancamu jenenge Rangga. Nggih, Pak. Oh. Mubeng ping 7 apa ping 3 cukup? Ping 3, ping 7. Nggih, ping 3. Oh, ping 3 kowe. Tunggal. Oh, ping pisan. Nggih. Oh, jam pira lekase mubeng? 12. Lah mubengi apa nengen? Oh, nek kualik pedhok lho kowe. Nengen. Hah? Kiwa, Pak. Hah? Kiwa. Kiwa ngono. Ngene. Aku jenenge nengen. Oh. Yo omong-omongan ora? Mboten. Oh, bisu. Nggih. Oh. Yo atine tentrem, trentem. Tentrem. Ning ora mergo mengkhianati bapak. Mboten, Pak. Oh. Jare mergo katon ra melu yo wedi. Sing diwedeni apane? Piagane gandeng-gandeng ngene kok ora medeni. Pokoke sing mengaruhi ton, aja menyang nek ora ana aku ngono. Wis tak omongi. Sasak kene wis aku ora kena mlenjani ngono. Ayo apik kene kowe ya. Oh. Ya. Sesuk sing tanggal 5 kepethuk karo sing agenda teko mau. Ngajak lho kuwi nek karo sindan jorok kunyokan. Ya. Nek kalih bapak anu mawon, biasa mawon mboten napa-napa. Bapak ki manutan kok tok tinggal turu ya ora nesu. Sing penting kowe ora lunga saka panggung ora masalah. Nek kowe nganti lunga saka panggung kok ngulu tekan omah, aku bapak sing repot. Sok nek sago yo menyang, wah wingi rame. Wis tak uruh mimin apri. Anu nyiumi piagane bapak sing tuwa sing ngompong. Wah, ditoke bapak ya. Viral kuwi 124.000 ditonton. Mergo mugi mandi cium mimin. Yo, ayo terus setan. Ketok turun tong jet.
Iki biyen si katon kancamu iki biyen melu pisanan karo bapak ya kaya kowe kuwi. Meneng bae. Ning basan celot suwe saya apal. Saya mat. Kuwi iki uyi wae. Dadi nyinjan ki ya mblerok nang ngegom, mblerok nang bonak. Ning anu njelahi karo bapakne jelas pas melu miyaga ngono kuwi to. Pak, aku jaluk dhisik. Ngono kuwi piye? Kenang ngopo sajake kok lewo-lewo. Ayo sayuk rukun ro kancane. Dua lolo wis rekoso dipaitu ora gendut. Bayem marto artaning kraso busana. Brambang saksen limo berjuang kanggo negara. Brambang saksen pitu berjuang kudu bersatu. Ri Ringoli ana ulane ungotane mites sutra mukti kudu asu. Siu gambar manuk aku melu apa entuk. Winik sing ular kambang kur tembang biasa. Ning sing ular kambang ana ngelmune. Ana yen. Pancen ana wong mati baline donya. Sae yen ngerti wawatine. Aja lali lelakon nembe murin. Ayo Kang Mas. Yen manungsa tan ngerti sakumpulnya. Raganya supaya dunya lan yen pralaya. Asal mulanira adon-adon diprakara. Ri kan ngluwari kang ngayomi nyangon ning jakalan kirana kabeh bekalan saka kono bali mrene kepengin tentrem atine. Kuwi ketake kur sepele ning iki aku entuk saka wewangson aliran kepercayaan. Kok apik temen. Biyen tau mayang rono. Nang aliran kepercayaan. Wah. Apa-apa ki nek dipersudi kaya-kayane ya kepenak lan tumata. Hayo wis ngrumangsani terus wis. Saya tambah umur ki wis saya beda sing diceritakake. Ora ning karang ya wis do dagangan dhewe-dhewe ya. Ana sing dagangan ki sing domongke sing saru-saru. Saka lekas tekan bubar ki ya saru-saru. Yaga, ya iya, yaga ki anggere ngomongke udut ngono ki alah wis kaya. Yo rada diringkes sithik, Kang. Oh iya. Dolanane jandung ana sing jaman saiki ya, Tru. Ayo mau nang limbuan kuno kabeh. Ya ayo. Dijogetke. Bocahe dijogetke. Cah telu joget. Tembang sing cara saiki. Wis milih arep apa? Kok katon njaluk susuku. Aku kaki pilek ya. Waduh. Yo, lagune apa Milya? Kali janjine apa arep apa? Joget nguselo sak polmu sak. Guluh sing Wirasora nyiap nyuting. Ayo sasa kowe kondang nang kene do apal jeneng. Aja meneh kok ibu-ibu, bapak-bapak tuwa pidato kok sing diomongke kecantikanmu.
Intan yo ketok senior banget. Kula tesih kencur, Pak. Iya, kowe dosen to. Dosen isi iki mahasiswine. Aja do tiru ibumu lho. Ibune sapa? Ora kowe kuwi rak kuwi mbokne anak-anak kuwi to. Aja kulino ngemil nang panggung. Gak lemu. Lah iki ora sok ngemil, Pak. Iki mergane sok dolanan kompo. Kompo apa? Lagune apa, Nduk? Sayangan. Ya. Kesayangan. Kan kuwi wiraswana cen asli ra ngerti tenan. Udet. Yuk.
iki jonge nang limbukan mau. Ning wong sing nganggo wonge beda. Ya, sijine apa? Iki merga enduk. Pak wiyagane njaluk sasatok ngono, Pak. Oh, wis do bosen. Masane loro iki ora doyan doan. Bosen karo raimu. Oh. Oh. Ya mbok menawa agi pisan iki terjadi ana pemundutan lagu kok njaluk sinden siji sing njaluk yagane. Ayo Sasa, sago ora dijaluki yaga. Ayo ning ora kena nyuting Sasa lho. Duet mawon. Oh ya. Kalian Mas Rangga. Yo. Karo siapa? Kalian Mas Rangga. Ayo dibacain di kan naik. Yo, yo. Yo, bangun. Oh. Yo, tepuk tangan untuk Rangga dan Sasa. Ora kelaru Sasa kowe milih kuwi. Milih Mas Rangga ora salah kowe. Nggih, mboten salah. Kowe nek milih Miss Kidi celaka kowe. Lagune apa? Bintang Asmara. Ayo digandeng Masmu no. Gandeng lho Masmu. Makanya ndak mboten saged nendra. Apa? Kuwi anu lho cah prestasi lho kuwi. Lek kuliah ya iso kuliah ngukir, kuliah natah, kuliah nyungging. Serba bisa kuwi. Kok sacate siji padha bapak ndek bintang tamu mau wedi wong wedok. Loro sing siji lanang. Oh, asli. Yo, apa lagune yo?
Sasa dan Rangga. Menika arepa suasanane pas luweh ora luweh iki panitia sing gawe bubur minta gending kutut manggung. Ya, yo pinangkani mongko kengko bubure lawuke enak banget. Nek umume bubur ki lak lawuke ayam to. Kingko yuyu. Aja nyok gawe isu kok ngono kuwi. Yo, Sri Dru menyura. Yo. Yo. Nek ngene iki wis ra ana wong krasane Sasa. Oh, ya anu. Enduk wis tau nembang kutut manggung. Wah, kowe ki anggere gecek iki kok alasan asline kok. Alasan megah kowe kuran. Yuk, Nyai Ucil. Mbok aja nyai to, Pak. Apa? Ya, Mbak Intan. Ya. Intan Hargi Sundari. Hargi Pramesti kok ya. Hah? Pramesti. Ya. Bathara Guru. Wis ya, dogira ngono aku tak turu. Atos tah iki. Ayo blek si tere. Yo yo yo. Si tere jalan ora sepuluh jalan wae. Masjid wis bali po. Kene ra nyuwara. Kae rak batine kae, wah, aku arep melu ngadi bakong. Wis wargi kok ya. Swarga langgeng. Saya meriah. Lek mis kadal iki jan. Enggak kan ning alas. Ora ngerti tan suarane ini seru ngono kae. Apa, Pak? Aku wis ora melu. Dipekir apa piye, Pak? Ora. Ya kon ngepasi ana cah cilik-cilik do latihan wingi rak ning ngitung tekan saiki. Sesuk ya balik meneh sesuk. Sing kira ya miskiti meneh. Sesuk sindane ya Surtina. Nek tak critani nek Bagong wingi iki le jajan sate
kambing muda ki dinehi pil sik ora guyu kemekel. Ngedukke kolesterol. Jame mepet pol langsung di lajrangke. Mepet pol yakin. Jogetan terus. Oh iya.
Wis Kang Tru, wis. Aku yo nglilir aku. Aku yo gelo, Tru. Ngapa kok gelo? Kok andang rampung gara-garane. Lah wong iki wis jam 3:10 menit. Isih kurang apa? Urung marem aku. Juk nek urung marem kan njaluk apa kowe? Ora le njaluk, kok le cepet temen ya. Dadi nek ketemu wong-wong sing nyenengke ya wektu ya cepet ya. Iya. Nek ketemu wong sing nyebeli-nyebeli ya sewengi suwi la ilaha. Suaramu ki atas. Aku selak arep krungokke suarane budak le. Kok le aneh teman. Nek sing iki kok suarane iku sarwa nyenengke. Padahal cilikane nang kulon ngantukan lho kae. Nang kene kok dengangak kok. Oh. Sasak kowe hati-hati lekas di mungsuh kowe nang kene. Dicemburui karo Intan kowe. Mulat mara Sang Arjuna wis munya kamanungsanira yatama wurmadu bronto Dara kula dara kula dara kula